Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Suturi utawi iki iku bab mertelaake ngelembrehake piro-piro selambu berdasani sopo Yahya an Malikin an Yahya ibni Sa'idin an Sa'id ibn al-Musayyabi anna Umar ibn al-Khattabi iku kodo ngukumi sopo Sayyidina Umar Bilmar adi ing dalam wong wadon. Ida tazawaja ing dalam nalikane ngrabi. Wa ing mar'a sapa rajul wong lanang. Hukumi anahu ing anahu. Anahu teman setuhune kelakuan. Iku ida urkhiyat ing dalam nalikane den kelembrehake. Apa suturu pira-pira selambu. Fakot wajabah mongko teman-teman wajib opa asodaku mas kawin Wadisani landeritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin Ani bini Syihabin anna Zaid bin Tsabitin iku kana ono sopo Zaid iku yakulu dewa sopo Zaid dakhala ing dalam narikane manjing sapa rajul wong lanang bi imraatihi kelawan bojone rajul wa urfiat nuli den kelembrehake alaihi maing atase rajul mar'ah apa asuturu pira-pira selambu pakot wajib mongko teman-teman wajib apa asodaku mas kawin Wadisani lan ceritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin anahu teman setuhune kelakuan iku balagho tumekahu ing Imam Malik apa anna Sa'id bin al-Musayyabi iku kana ono sopo Sa'id iku yakulu dawu sopo Sa'id iku dakhala ing dalam nalikane manjing sopo ar-rajul wong lanang bimar'ati kelawan wong wadon baitiha ing dalem kamare mar'ah sutiko mongko den benerake sapa arjul wong lanang alaiha ing atase mar'ah walida dakhalat lan ing dalem nalikane manjing sapa mar'ah alaihi ing atase rajul fi baitihi ing dalem kamare rajul sutikot mongko den benerake sapa alaihi ing atase rajul sisi ing dalem jima ida dakhala ing dalem nalikane manjing sapa rajul alaiha ing atase mar'ah fi baitiha ing dalem kamare mar'ah pakalat nuli ngucap sapa mar'ah kon masa teman-teman jima sapa rajul ni ing ingsun pakalat ngucap sapa rajul lam amasa durung
jima sopo ingsun ha ing mar'ah. Suti kau mengkodin beneraki sopo alaiha ing atasi mar'ah. Wa idakholat, wa idakholat mongkolamun mancing sopo mar'ah alaihi ing atasi roju. Fi baitihi ing dalam kamari roju. Fakolah nuli ngucap sopo roju lam amasa. Kelurung jima sopo ingsun ha ing mar'ah. Wakolat lan ngucap sopo mar'ah kot masa teman-teman jima sopo rojul ni ing ingsun. Suti kot mongkotin beneraki sopo mar'ah alaihi ing atasi rojul. Wakul bakomi utawi kikuba mertila aki netepi mangkun. Netepi manggon indal pikri indal lem sandingi wadon perawan wal ayyimi lan wadon rondo. Berdasani sopo Yahya an Malikin an Abdillah ibni Abi Bakr ibni Muhammad ibni Amri ibni Hazmi an Abdil Malik ibni Abi Bakr ibni Abdurrahman ibni Al-Haris ibni Hishamin al-Mazumi anabi saking popone Abdul Malik dan abi saking popone Abdul Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku hina tazawwaja ing dalem mangsane garwa sapa Kanjeng Nabi Umma Salamata ing Ummu Salamah wa asbahat lan mancing isuk sapa Umma Salamah indahu ing dalam sandingi Kanjeng Nabi. Kala mongko dawu sapa Kanjeng Nabi laha maring Umma Salamah. Laisa ora ono iku fiki tetemu kelawan siro ala ahli kengatasi keluarga siro opo hawa nun ino. Opo hawa nun ino insikti lamun karep sopo siro sabak tu mongko ngaping pituni dino ngaping pituni dino sopo ingsun indaki ek dalam sanding siro wa sabak tu lan ngaping pituni dino lan ngaping pituni dino sopo ingsun indahuna ek dalam sandingi azwaj azwaj wajib cikilan lamun karep sopo siro salas tu mongko ngaping teluni dino ngaping teluni dino sopo ingsun indaki ing dalam sanding siro wadur tulan mubeng sopo ingsun lan mubeng sopo ingsun bakulan mongko dawu sopo Ummu Salamah salis ngaping telo nono dino ngaping telo nono dino sopo tuan wadazani rendritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin an Humaidin ad-Dawili an Anas ibn Malikin an nahu teman setuhuni Anas iku kana ono sopo Anas iku yakulu dawu sopo Anas lil pikri iku ketiwat dan perawan sabun utawi pitung dino pitung dino walisai bilan iku kedui wadun rondo salasun utawi telung dino kola dewa sopa malikun Imam Malik wadali kautai mengkono mengkono lil pikri sabun walisai yipi salasun iku al amru perkorokan dan sepakati indana ing dalam munggung kita ahlil Madinah. Kaya dewa sopa malikun Imam Malik faikanat mongkolamun ono ikulahu ketia rojul sopa imro'atun wong wadun wairulati kang sa'liani wadun tazawaja kang rabi sopa rojul tazawaja kang rabi sopa rojul fainahu mongko teman setuhuni rojul iku yaksimu gilir gilir sopo rojul bainahuma ing dalem antarane
zaujah lan imro'ah, zaujah lan imro'ah. Bada antam dia ing dalam sakwise yen to lewat opo ayyamul lati piro-piro dinane wadon, piro-piro dinane wadon tazawwaja kang rabi sapa rajul bisa wa'i kelawan podo. Walayasi bulan orang milang-milang sapa rajul alalati ing atase wadon tazawwaja kang rabi sapa rajul ma'ik dino, ma'ik dino akoma kang netepi sapa rajul indaha ing dalem satinge alati alati tazawwaja. Kau mau tahu iki ku pamerdelake perkara laya juzu kang ora wenang apa mamina syuruti saking pira-pira syarat fin nikahi ing dalam nikah. Hadadani sopo yahyaan malikin anahu teman setuhune kelakuan iku balago tumekohu ing imam malik apa anna sa'id ibn al-musayyabi iku su'ila tentang letih sopo sa'id anil mar'ati saking wong wadon dasari tukang nyaratake sapa mar'ah ala zaujiha ing atase bojone mar'ah nyaratake anahu ing teman setuhune zaujiha iku la yahruju ora kena metu sapa zaujiha biha kelawan mar'ah min baladiha saking negarane mar'ah. Fakula mongko dewa sapa Sa'id ibn al-Musayyab Yahruju kena metu sapa zaujiha biha kelawan mar'ah insya'Allah munkar sapa zaujiha. Kula dewa sapa Malikun Imam Malik wal amru mongko utawi perkara kang den sepakati ida nang dalam munggo kita iku anahu teman setuhune kelakuan iku ida syarota ing dalam nalikane nyaratake sapa arrajul wong lanang lil mar'ati maring wong wadon wa ikana senajan to ana apa zalika mengkono-mengkono syarat iku ida ugdatin nikahi ing dalam naliko akad nikah yang dalam naliko akad nikah rupane syarat ala angkiha yaitu orang nikah sopo ingsun alaiki ingatasi sirawatan garabineha wala atasaroru lan ora rabi amat sopo ingsun lan ora rabi amat sopo ingsun. Kala malikun inazalika ik inazalika tetep opo zalikhu ing rojul
Bagu nikahil muhalili utawi ikut pemerdela ake nikahi muhali wa malang perkoro asbahakan nyerupani opo mahu ing nikahil muhali. Hadisani sopo Yahya an Malikin anil miswari bin Rifa'ata al-Qurati ani Zabiri bin Abdirrahman bin Zabiri anna Rifa'ata ibn Asim Walid ikutola ko megat sopo Rifa'ah imro'atahu ing bujuni Rifa'ah rupani Tamimata binta Wahbin fi ahdi Rasulillah ing dalam mongso sugengi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salasan kelawat tolak telu. Panakahat mongko nikah sopo Tamimah Abdurrahman ing Abdurrahman Ibnu Zubair. Faktaroto mongko mengu sopo Abdurrahman anha saking Tamimah. Falam yastati mongko ora kuwasa sapa Abdurrahman ayyamasa ing yeto jima sapa Abdurrahman ha ing Tamimah fafaroko mongko misai sapa Abdurrahman ha ing Tamimah faroja mongko ngarepake sapa Rifa'ah ayang kiha ing yeto nikah sapa Rifa'ah ha ing Tamimah Yahya hale utawi Rifa'ah iku zaujuha bujune Tamimah al-awalu kakawitan alladzi kana kang ono sopo zaujuhal awal iku tolako megat sopo zaujuhal awal ha'in Tamimah pada karomong konutur sopo Rifa'ah dalika ing mengkono-mengkono fa'arada Rifa'atu ayyam kihaha ilah ya Rasulillah mereka jin Nabi sallallahu alaihi wasallam fanaha mongko nyegah sopo kanjeng Nabi hu ing Rifa'ah atas wijiha saking Rabi Tamimah wakola lantewu sopo kanjeng Nabi la takhilu ora halal sopo Tamimah laka kedui siro hatta tazuka sihiko ngicipi sopo Tamimah al-usailata ing madu kinayatun anil jima tengi sodata wahata sanila ceritani sopo Yahya ing-ingsun an-malikin an-Yahya ibni Sa'idin anil Qasim ibni Muhammadin anak Isyad tazawjin Nabi sallallahu alaihi wasallam anaha teman setuhuni Dewi Aisyah iku su'ilat detak leti sopo Dewi Aisyah an-rojulin saking wong lanang tolako kang megat sopo rojul imro'atahu ing bujuni rojul al-batata kelawan tolak telu fadaza wajah mongkong rabi ha ing imro'ah bajahu ing dalam sakwisi rojul awal sopo rojulun wong lanang akhuru kamune fatolako mongko megat sopo rojul akhur ha ing mar'ah kogla ayyamasa ing dalam sakdurungi yenton jima sopo rojul akhur ha ing mar'ah balia suluhu ono topatut li zaujiha kedui bujune mar'ah al awali kakawitan opo ayata zawaja yentong rabi sopo zaujiha al awal ha'ing mar'ah bakulat moko dewu sopo Aisyah tu la ora hatta yaduko sihiko ngicipi sopo rojul akhor usailata ha'ing maduni mar'ah wadzanilan ceritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin anahu teman sedulune kelakuan iku balago tumekohu ing Imam Malik opo anal Qasim bin Muhammadin iku su'ila tetap leti sopo Qasim an rojulit saking wong lanang polakokan megat sopo rojulit
imro'atahu ing bujune rajul albatata kelawan tolak telu sumata zawaja nuling rabi wa ing mar'ah badahu ing dalam sakwisi rajul awal sopo rajulun wong lanang akhur kangguna famata nuli mati sopo rajul akhur anha tinggal saking mar'ah kogla ayamasa ing dalam saturungi yento jima sopo rajul akhur ha ing mar'ah waliyakilu ono tohalal lizau jiha ketui bujuni mar'ah al awali kakawitan oba ayu roji'a yento bali sopo zaujihal awal ha ing mar'ah bakola mongkodawu sopwal kosimu bunu muhammadin layakilu ora halal lizau jiha ketui bujuni mar'ah al awali kakawitan oba ayu roji'a yento bali sopo zaujihal awal ha ing mar'ah kalau dewa sopa malikun imam malik bil muhalili ik dalam muhalil innahu teman setuhuni muhalil ikula yukimu orana tepi sopa muhalil ala nikahihi ingatasi nikahi muhalil lalika rupani mengkono nikahihi hatta yastakbila sehingga madep sopa muhalil nikahan ing nikah jadi dan kang anyar fa'in asoba mongkola munjima sopo muhalil ha ing mar'ah fi dalika ing dalam mengkono nikahihi falaha mongko iku ketui mar'ah mahruha utawi mahari mar'ah selaku mau tawi kiku pemertelake perkoro layu jema'u kang ora den kumpulake apa bainahu antara nima minan nisa inyata nisa geng piro wadon hadasani sopo Yahya an malikin an abi zinati anil a'roji an abi hurairota anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kola dewa sopo kanjeng nabi layu jema'u ora den kumpulake sopo bainal mar'ati antarane wong wadon wa ammati halat bibi saking bapake mar'ah lan bibi saking bapake mar'ah wa bainal mar'ati lan ora antarane wong wadon wa kholati halat bibi saking ibuke mar'ah hadatsani lan ceritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin an Yahya bin Sa'idin an Sa'id bin Musayyabi annahu teman setuhuni Sa'id bin Musayyab iku kana ono sopo Sa'id iku yakulu dawu sopo Sa'id yunha dan cegah opo antum kahayento dan nikah sopo almar'atu wong wadon ala amma diha ingatasi bibi saking bapake mar'ah au ala kholatiha utawa ingatasi bibi saking ibu mar'ah wa ayato alan yento jima lan yento jima sopa arrojul wong lana walidatan ing amat wafibat nihalan iku ing dalem wetenge amat walidani janinun utawi janin liwairihi ketui liyane rojul wabu mautawi kikupa mertelaki berkoro laya juzukang ora wenang opo mamin nikahi rojuli saking nikahi wong lanang umma imro'atihi ing ibuke bojone rojul wadazani sopo Yahya an Malikin an Yahya bin Sa'idin anahu teman setuhuni Yahya iku kola dewa sopo Yahya suila tetak leti sopo Zaidu bendu sabitin an rojulin saking wong lanang taza wajah kang rabi sopo rojul imro'atan ing wadon suma faroko nuli misai sopo rojul ha ing imro'atan
Kobra ayu siba ing dalam satrungi yento jima sopo rojo ha ing mar'ah hal dahilu anoto halal lahu ketiye rojo sopo umuha ibu e mar'ah fakola mongko dawa sopo zaitu penusa bidik la ora al umu utawi ibu iku mubahamatun kang ben samaraki kanten samaraki statusi tidak jelas statusnya kanten samaraki statusi laisa raona iku fiha ing dalem apa sartun syarat waina masyartulan aing bestine utawi syarat syarat nikah iku firoba ibi ing dalem anak kualon anak kualon anak diri wadah zanilan ceritani sopa Yahya ing ingsun an malikin an liri wahidin saking liyane wong siji anak Abdullah ibn Mas'udin iku is iku ustuftiyah benjalu ifatwa sopa Abdillah wahuwa utawi Abdillah iku bilkufati ing dalam kufah ustuftiyah an nikahil ummi saking rabbi ibu Rabi ibu badal imnati ing dalam sakwisi anak wadon ing dalam takun ing dalam selakin ing dalam narikane ora ono ing dalam narikane ora ono sopal imnatu anak wadon iku musad dan jima sopo imnah Pak Arfo so mongko murahaki sopo Abdillah Fidalika yang telah mengkono-mengkono nikahil ba'dal ibna ilah Suma inna ibna Mas'udin nuli teman setuhuni Abdullah bin Mas'ud Iku kodima teko sopo ibna Mas'udin al-Madinah da'ing Madinah Fasa alamong kotakon sopo ibna Mas'ud anjalika saking mengkono-mengkono nikahil ba'dal ibna ilah Fa'ukhbiro mongko den wayuwerto Sopo Ibn Mas'ud Anahu ing teman setuhune zalik Iku laisa ora ana apa zalik Iku kama kola kaya oleh dawuh sopo Ibn Mas'ud Wa ina masyartulan aing bestine utawi syarat Iku biroba ibi ing dalem anak kualot Raja'a mongko bali sopo Ibnu Mas'udin ila kufati maring kufah Fala biasil mongko durung teko sopo Ibnu Mas'ud ila mangzilihi maring pondoane Ibnu Mas'ud Hatta ada sehingga teko sopo Ibnu Mas'ud ar-rajula ing wong lanang Alladzi rupane rajul Afta kang awe fatwa sopo Ibnu Mas'ud hu ing al-lazi Bidalika kelawan mengkono-mengkono Nikahil umba'dal ibnah ilah Fa'amaro mongko perintah sopo Ibnu Mas'ud hu ing al-lazi Rajul Ayubariko ing yento misai sopo rajul Imro'atahu ing bujuni rajul umri Ibu ing anak ini Ibu Juni Kala Dewa Sopo Malikun Imam Malik Biro Juli ing dalam wong lanang Takunukan ono Iku tahtahu ing dalam Dedi Ibu Juni Rojul Sopo Almar'atu wong wadah Sumayang kihunuli nikah Sopo Rojul Umaha ing Ibu I Mar'ah Fayusibu mongko jimak sopo rojul ha'ik umaha Kola malikun inna ha'ik inna Inna teman setuhune kisah kelakuan Kisah ikutah rumuharu Alaihi ingatasi rojul sopo imro'atuhu bujuni rojul Waifarikulan misahi sopo rojul huma'ik mar'ahlan umaha Mar'alan ummaha jami'an halis kabiani Wayah rumani lan harum sopo
mar'ahlan umaha alaihi ing atase rajul abadan ing dalam selawasi ila kana ing dalam nalikane ana sapa rajul iku kot asoba teman-teman wis jima sapa rajul al umma ing ibu failam yusif mongko lamun turun jima sapa rajul al umma ing ibu la tahrum mongko ora haram alaihi ing atase rajul sapa imra'atuhu bojone rajul wafarokolan misai sopa rojul al-umma ing ibu kolan dewa sopa malikun imam malik berojuli ing dalam wong lanang yata zawaju kang rabi sopa rojul al-mar'ata ing wong wadah sumayang kihunuli nikah sopa rojul umaha ing ibu imar'ah payusibu mongko jimak sopa rojul ha ing umaha kula malikun innahu ik innahu innahu teman setuhuni kelakuan ikula tahillu ora halal lahu kedwi rojul sopo umuha ibuni mar'ah abadan ik dalam selawasi wala tahillu lan ora halal sopo umuha sopo umuha li abihi kedwi popone rojul walali ibnihi lan ora kedue anake rajul wala kafilu lan ora halal lahu kedue rajul sapa ibnatiha anake um wa tahrumulan haram alaihi ing atasi rajul sapa imra'atuhu bojone rajul ibnaniku anake sing liya dudu bojone kala dewa sopa malikun imam malik fama zina mongkana penutai zina iku fa'innahu mongko teman setiuni zino iku layu harimu orang aroma kiopo zino syai'an ing suwici-wici mindalika saking mengkono-mengkono mar'ah ibnatuha mar'ah lan ibnatuha Allah karena teman setuhuni Gusti Allah tabaraka wa ta'ala iku kala dawa sopa Gusti Allah wa ummahatu nisaikum wa ummahatu nisaikum lan piro-piro ibu piro-piro bojo siro kabeh fainama haroma mongko angin pestine ngaromake sopa Gusti Allah maeng perkoro karena kang ono koma iku tazwijan nikah iku tazwijan nikah walam yadkurlan orang nutur sopa Gusti Allah tahrima zina ing harome zino fakulu tazwijin mongkau tawi saben-saben nikah karena kang ono po tazwij iku ala wajihil halali ing atase dalan halal yusibu kang jima sopa sohibu huwong kang lakoni tazwij wong kang lakoni tazwij imro'atahu ing bojone sohibuhu fahuwa mongko utawi tazwij iku bimang zilati tazwiji kelawan ngenggon-nggoni rabi nikah al-halali kang halal fahada mongko utawi ikilah fa'inna maharroma makana tazwijan fa'inna maharroma makana tazwijan ilah iku allazi perkoro sabi dukang midanget sopa ingsun walazi lan perkoro alaihi kang iku ingatasi allazi amrun nasi utawi perkarane menungso indana ing dalem mungguh kita babu nikahi rojuli utawi kiku pemertila ake nikahi wong lana umma imro'aden ing ibu wong wadon kot asok bakan teman-teman was jima sopo rojul ha ing umma imro'aden ala wajihi maing atasi dalane nikah dalane perkoro yukrohu kang den ya kerumunan.
jima. Ingatasi telani perkor yukrohu kantin mekruhake opoma. Kula dewu sapa malikun imam malik Firo juling dalam wong lanang yasni kang zino sapa rojul bil mar'ati kelamung wadah. Kalikau mongko den jumenengake alaihi ingatasi rojul opo al-haddahat fiha ing dalem mar'ah oh inahu ing inahu inahu teman setuhne rojul iku yakihu kena nikah sopo rojul ibnataha ing anake mar'ah wa yakihu lan kena nikah ha ing mar'ah sopo ibnuhu anake rojul insya'Allah munkarab sopo ibnuhu wahyalikau teh mengkono-mengkono innahu yankihu ibnataha ilah iku anahu teman setuhune rojul iku asoba jimak sopo rojul haing mar'ah haroman hale harom wa inamalazi lan angin pastine utai berkoro haroma kang aromake sopo Allah Gusti Allah iku ma'ana ana usipa kantin jima opoma bilhalali kelawan halal au ala wajih subhatiya utawa ingatasi dalan subhat binikahi kelawan nikah kola dewa sopa Allah tabaraka wa ta'ala wala tangki hulan ojo nikah sirokabe ma'ing wadun ma'ing wadun nakaha kang nikah sopo apa ukum piro piro bobo siro kape ma'mina nisa isa king piro piro wadun ini kaitun wa inama ladzi haram Allah ma usiba bil halal wa inama ladzi haroma kang aromake sapa Allah iku mawaten sampean ganti waten iku mawaten usiba kang beci mak sapa ma bil halal kelawan halal kala dewe sapa malikun imam malik kalau ana rajulan mongko lamun to teman setuhune wong lanang iku nakah nikah sapa rajul imro'atan ing wong wadon fi iddatiha ing dalam mongso ide mar'ah nikahan kelawan nikah halalan kan halal pasoba nuli jima sapa rajul ha ing mar'ah harumat mongko harum sapa mar'ah ala ibnihi ing atase anake rajul haram ayat azawaja ing yento ngerabi sopo ibnihi haing mar'ah wadhani kautai mengkono-mengkono harumat iku anna abahu teman setuhuni popone ibni iku nakaha nikah sopo abahu haing mar'ah ala wajihil halali ingatasi dalan halal layu kau mukang ora den jumenengake alaihi ing atase abahu fihi ing dalam wajihil halal opo al-haddihat wayul hakulan den temoake fihi kelawan abahu sopo al-waladu anak aladhi yuladu kang den lahirake sopo walad fihi ing dalam wajihil halal ditemani diapihi kelawan bopone walad wakama harumat langkoyo oleh haram sopo mar'ah ala ibnihi ingatasi anak erojul ayat azawaja ing yentong rabi sopo ibnihi ha ing mar'ah hinat azawaja ing dalam mangsa ning rabi ha ing mar'ah sopo abuhu bopone ibni fi iddatiha ing dalam mongso ide mar'ah wa asobalan jima sopo abahu hu
sapa abah ha ing mar'ah maka dalika mongko kaya mengkono-mengkono harumah ya harumu harum alal abi ngatasi bapak sapa ibnatuha anak wadoni mar'ah anak wadoni mar'ah bila huwa ing dalam nalikane jima sapa abah asoba tegesi jima soko ab umaha ing ibu ibnatuha babu jami imau tawi kiku kakang ngumpulake perkoro laya juzukan ora wenang opo mamina nikah saking nikah hadazari sopo yahya an malikin an nabiin an abdillah ibni umar anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku naha nyegah sopo kanjeng nabi ani sigori saking nikah sigor wa sigor utawi aran sigor iku ayu zawi jayanto ngerapi aki sopo arrojul wong lana ibna tahu ing anak wadone rojul ala ayu zawi janji ing atasi yanto ngerapi aki hu ing rojul sapa al akhir wong kang weneh ibna tahu ing anak wadone akhir laisa hale ora ana iku bainahuma ing dalem antarane rojul lan akhir apa sodakun mas kawin padhasane lan critani sapa Yahya ing ingsun an Malikin an Abdurrahman bin Qasim an abihi saking bubone Abdurrahman an Abdurrahmani wa mujami'in lan mujami' ibna Yazid kang dadi putra lorone Yazid ibni Jariyata al-Ansori an Khonsa'a saking Khonsa' binti Hidabin al-Ansoriyati an abah teman setuhuni bubone Khonsa' iku zawajah rapi aki sopa abah ha ing khonsa wahya hali utawi khonsa iku sayyibun wadun rondo bakarihat mongko sengit sopa khonsa dalika ing mengkono-mengkono zawajah faatat mongko suwan sopa khonsa Rasulullah ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam farodha mongko nolak sopo kanjeng nabi nikahahu ing oleh ngerabe aki ing oleh ngerabe aki abahu wahadazan ilan ceritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin an Abi Zubairi al-Maki anna Umar bin Khattab iku utiyaden teka aki sopo Sayyidina Umar binikahin kelawan nikah lam yashad kang orang nekseni alaihi ingatasi nikah sopo ila rojulun angin wong lanang siji wa imro'atun lan wadun siji wakala mongkodawu sopo Sayyidina Umar hadha utawi ikilah nikah iku nikah sirri nikah sirri wala uji zulan orang menangaki sopo ing sun hu ing nikah sirri wala kuntulan lamun ono sopo ing sun iku takut dan tu nekani sopo ing sun fihi ing dalem nikah sirri larojang tu mongko yak timbalang waktu sopo ing sun kesanilan ceritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin an Ibn Syihab bin an Sa'id bin Musayyabi an wa an Sulaiman ibn Yasarin anna Tulaihata al-Asadiyata iku kanat ono sopo Tulaiha iku tahta Rusaidin ing dalem dadi bojone Rusaid as-Saqafi patola komongko megat sopo Rusaid ha ing Tulaiha manakahat mongko nikah sopo Tulaiha fi idatiha ing dalam mongso idai Tulaiha paturoba mongko mukul ha ing Tulaiha sopo Umar bin
zaujaha ing bojone Dulaiha, bojo sing anyar. Bil minfaqati, bil mihfaqati kelawan cemeti, kelawan cemeti berobatin kelawan piro-piro pukulan. Wa farroqolan misahake sopo Sayyidina Umar bainahuma ing dalem antarane Dulaihah wa zaujaha, Dulaihah wa zaujaha. Tuma kola nuli dawa sopo Umar ibn al-Khattabi ayyuma mro'atin utawi yedidine wong wadon iku nakahat nikah sopo mar'ah fi iddatiha ing dalam mongso iddai mar'ah. Baikka namun kelamun ono sopo zaujiha bujune mar'ah alladzi rupani zauj tazawwa jagang rabi sopo alladziha ing mar'ah ikulam yadkhul ora duhul, ora duhul sopo alladzi biha kelawan mar'ah furiko mongkotin pisahake sopo bainahuma antarane zaujuha lan mar'ah, zaujuha lan mar'ah. Suma iddat nuli ngelakoni iddah, nuli ngelakoni iddah sopo mar'ah bagiata iddatia ing dalem kekereni, kekereni mongso iddah mar'ah. Min zaujiha saking bujune mar'ah al-awalika kawitan. Sumakana nuli ono sopal akhur wong kang weneh iku khotiban wong kang ngelamar, wong kang ngelamar minal khutobi saking biro-biro wong kang ngelamar. Wa ingkana lan lamun ono sop wa ingkana lan lamun ono sopo sopo alladzi, sopo alladzi zaujuhan alladzi tazawwajaha fa ikana lamun ana sapa alladzi iku dakhalatu khul sapa alladzi biha kelawan mar'ah furiko mongko den pisahake sapa bainahuma antarane mar'ah lan zaujuha, zaujuha lan mar'ah sing awalnya. Tuma iddat nuli nglakoni iddah sapa mar'ah bagiata iddatiha ing dalem kekerene mangsa iddah mar'ah minal awali saking bojo kang awal. Tuma iddat nuli nglakoni iddah sapa mar'ah minal akhiri saking bojo kang weneh alladzi. Tuma la yastami'ani nuli ora kumpul sapa mar'ah lan akhir sapa mar'ah lan akhir abad dan ing dalam selawase. Qala dawu sapa Malikun Imam Malik wa qala lan dawu sapa Sa'id bin Musayyabi walahalan iku kedue mar'ah mahruha utawi mahari mar'ah bima kelawan mahar istahala kang amre halal sopo akhor, kang amre halal sopo akhor bin hasa king mar'ah. Kola dawu sopo Malikun Imam Malik al amru tay perkoro kang den sepakati indana ing dalam mungguh kita fil mar'ah ing dalam wong wadon al khurroti kang merdeko yutawafa kang mati, kang mati anha ninggal saking mar'ah hurro sopo zaujuha bujune mar'ah hurro fata tatu nuli ngelakoni iddah, nuli ngelakoni iddah sopo mar'ah arba'ata asyurin ing dalam papat piro-piro wulan wa asron lan sepuluh dino. Kola Malikun bil mar'ah iku anaha al-amru indana iku inaha teman setuhuni mar'ah iku latakihu ora kena nikah sopa mar'ah inir dapat lamun mamang sopa mar'ah bin haidotiha saking hede mar'ah hatta tastabri'a sehingga lebaran, sehingga lebaran sopa mar'ah nafsaha ing awak diwini mar'ah bidul karibati saking mengkono-mengkono mamang iya khofat ing dalam nalikani wedi sopo mar'ah
wati alhamla ing meteng. Allah